Selamat pagi guys, ini aku persiapan pengen gawe sup wong Jawa, sup kampung ya. Iki wis tak siapno, wis tak resiki bonces, iki wortel, engko tak wae tomat ya toh. Terus iki engko tak wae congkan. Congkan ki lek bahasa kene ya, lek wong Indonesia ya sledri tapi rada gede, dadi rasane kurang lah, tapi ini kene jenenge congkan. Ora lali tak tambahi gobes, terus mengko bakal tak campuri nganu apa jenenge iki loh guys, iki nah tak tambah iki guys. Iki tulang-tulang belulang, tulang-tulang belulang kita campur iki. Terus aku ki pengen iki duwe ati titik karo arem pelor titik iki, engko arepe tak goreng ben enek asin-asine piye ngono. Terus saya arepe tak campuri goreng iwak asin ya toh, iwak asin. Dadi iki engko nggih kuahe ya ta, iki nggih kuahe.